Baik sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka mungkin kembali, tentunya bersama Bang Wiryondiso ya, youtuber gunung, youtuber kampung dari Kabupaten Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Dan sebelumnya salam merdeka Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81 tahun. Nah, sebenarnya lanjutan video kemarin sedulur ya, masih menikmati suasana di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, di sini ceritane Pak D ada di lapangan desa ya, lapangan Putuk Puyangan, salah satu lapangan desa yang berada di desa Ngerdani Kecamatan Dongko Trenggalek. Nah, di sini ceritane lur ya, tanggal 20 iki mang dino Kemis iki ning desaku iki enek acara meriah banget. Nah, ada lomba anak-anak tingkat SDMI. Di sisi lain ada lomba eksposisi tingkat lingkungan, tingkat RT, RW, Ormas dan lain-lain. Nah, bakul-bakul pokoknya itu pepak banget lur, ceritanya kompak banget ning Ngerdani yo. Nah, seperti biasa dalam konten sederhana di sini menikmati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Ikuti konten ini sampai selesai lur ya. Eksposisi di Desa Ngerdani yang berada di Desa Pelosok ya, tepatnya di lapangan Putuk Puyangan. Nah, ikuti terus lur ya videonya. Hingga sahabat kemarang guntur dan akan setun tidak. Monggo kami kata sampur kasun tumuju dumateng sasana langan besar. Monggo dulur-dulur kanca-kanca ayo iso ra iso sing penting diaplang ya. Monggo kami kata sampur. Minggire tengah lamunan mas ini
kersane lamunan monggo Mas Niko. Suasana wengi katone sepi, wiwit sinare surya delak-delak lungguh tanpa kanca, siler-siler angin sumiler hatiku gisir, geter mong mikir apa pancen uripku wis takdir, paribasane biyen tanpa leren, tak rewangi rekoso ora mulya, rina wengi meminta cagetosan kaya ngene rekasane dadi wong ra duwe saben dina sumelang nganti dadi lamunan. Biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen ate tak go andom tresno buat abote ketaman asmara Imanwati ganti besok ora bakal kebak cerita ganti Katrina sajroning hatiku masuk saya merati aku
jati tekan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ing gubuk asmara. Matur sembah nuwun nyuwun pangapunten liburan sedangkan kalian juga Mbak Musika Miu Miu Audio. Matur suwun. Sugeng rawuh tamu undangan sugeng sonten matur sembah nuwun rawuhipun matur sembah nuwun donga pangestunipun. Monggo ibu-ibu pinara langkai kang sekeja. Aduh. Ayo saya mulai sambur dan ngajak yuk.
coba serno kabeh sayuta aksara lelitane tresno apa isih ana reroncene kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen sayuta aksara keguritane tresno aku lan kowe nate bareng ronceng katresnan Kayo tukang juragan kayu lho kayak. sumpah setya sumpah setya apa isih ana reroncenge kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen sayuta aksara keguritane Lulu je. bapak-bapak ingkang pekatuk panghormatan sabar kula aturi enggal-enggal jumeneng sepindah malih bapak-bapak ingkang pekatuk panghormatan sabar nggih kula atur-aturi enggal-enggal jumeneng sumangga ayu aku tuku januke sekilo iki pira regane aku selak milih entuk wae mas sampeyan tilih sabakule aku siap ngladeni jeruk mudek pancen yo manis tenan tak oncai kuning semua abang yen ngono mas ra usah bayar waton sampeyan gelem tak pacar jeruk mudek tak sawang pancen gede bakule tansaya tukar ati jeruk mas pancen yo gede iki ngono jenenge jeruk bali
bojo loro RT seumur hidup. Sapa kondo detulinan sipate wong lanang ora kurang aku mung detulinan yen monggoku sifatmu gimana tekan ora tekan mengko tak golek rewang rewang apa ketemu kanggo saingan rewel cap menang janji blonjo ora kurang seprena beceloro betulinan apa kondo tulinan aja mungkir sipate wong lanang kurang ora kurang anggapku pakulinan yen monggoku sifatmu gimana tekan ora tegan mengko tak golek rewang rewang apa ketemu kanggo saingan rewel aja menang janji blonjo ora kurang Yepo yepo yen sliramu Yes, anda. Ingkang sampun kepareng kundur ndherekaken sukun tidak.
pikantuk sampur. Kasun tumuju dumateng sasana langan besar. Monggo dulur-dulur, kanca-kanca ayo. Iso ra iso sing penting diaplang ya. Monggo kami kantuk sampur. Monggo Mas, engko mingire tengah lamunan Mas niki. Lamunan monggo Mas niko. Suasana wengi katone sepi, wiwit sinare surya